Lo sekolah kan pakai jilbab toh. Jadi kan gak biasa ngucir. Jambi ya. Gle si panen kene. Iki si panen ning kene. Tuh. Oh. Ada. Licin, Mak. Oke. Biasane ngoten. Lho, Dek, nang kene si panen iki. Ya. Tuh. Pas banget. Wong tadi sakit mudik ya. Dia dipotong sama cewek. Gini. Laris.
Siapa cak? Siapa cak? Ya, ke sana.